ya endi sing aran Nalendra ing kraton Imantaka Prabu Nirbita leganing atiku metu ana ing alun-alun arep tak sujeni arep tak gawe pati tak cocokno marang dosa lan keluputamu sapa wani sumbar petak minta lawan sapa kene Prabu Nirbita awit ora ana manungsa kang wani karo aku mesti apese mesti kasore ilat yalah aku wong pani ora bakal duwe watak wedi karo wong liya ayo yen pancen siramu ora keduga lawan aku mara imbang ana ngayudaku ing kekuatanmu wetokno ana ing alun-alun kene begawan ciptaning ora bakal mundur sejangka elat talale yen pancen kaya ngono ayo ditentokake sing mati awakmu apa aku dina semengko ya yen pancen kaya ngono ayo ditentokno ben ora dadi leleking jagat
Cipta wening gedhemu yen cilik bloko dadak wani njajah rayah karo Nirbita ayo maju leganing atiku le ora bakal kon mimpang karo aku sampun boten kengang kersaning yang pandhut sami-sami nampa wujuding kasekten dhewe-dhewe kapinujon bisa mbanting begawan cipta wening guyu lakak-lakak gero-gero Sang Prabu Nirbita kacarita laler mengeng kala wau sejatining Janaka ingkang kumawani klebet dhateng ing lebeting rawu rumangsa menang Sang Nirbita bengok-bengok katingal ana kang nyemporong saka sak nisore cethak ing kono sasmitaning Betari Gagar mayang mau swedya Sang Begawan Cipta Wening ngunus jemparing lumepasing jumparing ngingi cetak sastra cetak kang manggon ana ing ilating Prabu Nirbita kena dayaning pusaka tedika gablak digda wilapat Sang Prabu Nirbita medal Ironoro Medan medal panggonane wong ayu anggen dewa den embat-embat tumumpangaken pusaka prasa mami pindha lonjong mimis layuning pusaka bengok-bengok brengok-brengok Prabu Nirwata kawata kena lumepasing pusaka tembus ana ing sak cendhake rak isore ilang tembus mburi sak ngarep gablak digya wilapat
bapak pong anake wasumprong mati kok bong legi kok ne saleh mati raya anak ulun juga ning kita begawan cipta wening kaya ngono kasinggihan dawa dalem dulu sareneng mira iki wis bisa nyenake Prabu Nirwita kang gawe kapitungan ana Suralaya amala saka iku nggih dewa ora bakal sulaya Bathara ora bakal nyulayani. Nyata genah iki dina jeneng kanan bakal nampa wujuding kenugrahan. Kenugrahan menika wujud menapa kukul kenugrahan yo bisa wujud pusaka wujud liyane. Kula menika mboten betah nampa ganjaran ingkang paduka sebut kala wau. Nanging iki wis dadi kewajibanmu, gawe padhange kraton Kayangan Suralaya iku. Inggih menawi kados ngaten bareng kersaning dewe anak ulun yuganing kita, Betari Purbasini, Betari Gagar Mayang, Betari Prabaharum kabeh widodari 44 sun ganjarake marang Sang Begawan kita. Kacarita mlebet wonten ing baling Martapundha Begawan Cipta Wening Lukar bosanane wujud Arya Permati Yodanan Daya Hartino
dewa padha ngaturake gunging panuwun marang jeneng sira Kaki. Awit jeneng sira sing bisa madhangno kayangan Suraloyo. Kula menika namung sak derming lampahe kemawon. Dados boten kagungan sesek melik kepingin pikantuk napa tanapa ngaten pikulun. Ana ulun juga ning kita Janaka aja mbok tolak. Oh coba tolak kowe dadi kaseng semih. Yayi Bathara Guru menawa kaya mengkono jeneng kita bisa napa? Apa kang dadi kenugrahan kang tumipun? Monggo. Menawi kados ngeten kula sago anampa ganjaran menapa kemawon. Anak ulun juga ning kita Permati. Mati yen kaya ngono widodari 44 iku kena dadi garwamu ning jeneng sira ora dikeparengake mudhun menyang Mayabada cukup ana kayangan Suralaya netep ana ning kayangan Cakra Kembang kaya ngono. Nggih kula menawi kados mekaten anak ulun juga ning kita yen kaya ngono wis netep ana kene jeneng sira sun plekat dadi Prabu Kariti ana ing Cakra Kembang kene ngaturake gunging panuwun menawi kados ngaten daya-daya Badranaya Kaki. Wonten napa? Gus, wonten napa? Lah, yen tak sawang saka kadohan daramu, tak pikantuk wayu ya Kaki. Wayu napa kula kok mboten manyu murupi, Gus? Oh, Kakang Semar ora ngerteni. Dadi kepetungane adiku Danan Jaya Harjuna. Wis marisi apa sing dadi lakon? Nggih ngaturake gunging panuwun menawi kados ngeten. Weling kula menawi sampun pikantuk keberkahan utawi pikantuk dewa. Pun monya manyet duwe dintek-entekno patik ngoten. Kendane wis nganti kapan iki nggih tetep wonten Cakra Kembang. Kaki mengko yen wis tumuruning Sangjang Kariti saka kayangan Suralaya mudhun Mayapada. Adi Kaipe Harjuna uga diwenangake bali menyang Mayapada ora kaya saiki ana nggone kono. Kula niki dadi pamonge sinten sing kula emong, Gus. Iya, Semar. Aja kuwatir. Ora suwe maneh mengko Dananjaya Margana bakal turun ana Mayapada. Sing baku, ayo bebarengan amemuji asesanti keberkahane Gusti kang wis tumiba ana ing salirane.
sudahi mung sakmene wae. Anjen lelakon iki pancen yo dawa akeh tutukane. Oh iya. Ayo memuji asa santi. Wis. Laring ringgit pakucal purwa kang mawa tatanem wontonan uga tuntunan. Laring ringgit pakucal purwa ingkang kinata kanthi regu regeng renggeping swasana. Dewa-dewa nurukan sekarang kang arep gandane dua ana ing desa ngadesa. Katingal murah sulake lentera ana ing inggiling angkasa. Manggar mancung sinumetan sekali merdeka jaya-jaya salamika krida widaya jaya salawase.